Kenapa makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang mumpuni? Soalin jenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih. Betul. Tanpa paksaan dari pihak manapun. Leres. Malah rawuh teng mriki kalonge duit akeh. Leres. Bayar angkot, bayar bensin, bayar rombongan, bayar doplak. Urungan lakin jaluk cilok, jaluk pentol, jaluk es tuku balon. Wis ngajine kudanan ngenteni ketisuk mumpuni tekane telat. Nggih Bu nggih. Jenengan ngadek ora keduman snack maning. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Ngarang anak keprok-keprok lunasi utang. Nyong 26 tahun durung bocot bukan ora payu, hello. Sing antri pirang-pirang. Kari milih. Di sini ada jomblo wati? Ada anak perempuan, anak bujang durung nikah? Ora usah pacaran. Ora usah pacaran. Kada keburu alot, keburu alot. Sing alot apane Yusartina. Bakul balon ngene dagang kawit maisuk wis payu pira. Jan nembe payu telu ge kula. Padahal dodol sket maisuk karena bocah miki liwat pan tuku balon, bocah ngomong, "Mak, balon, Mak. Mak, balon, Mak." Mamane jawab, "Ora satu tuku balon ra kena dipangan." Balon isine mung angin-angin tok. Inyong bakul pentol tegawa sholat zuhur alhamdulillah pentol entek. Pentol entek dudu dicolong tapi payu laris. Sing urung pada mbojo nun sewu, mumpung esi legan, mumpung esi enom, golet ngilmu sing seake-ake, golet pengalaman sing seluas-luase, seneng nang awak dewek, seneng nang keluarga, junjung nama wong tua. Nek bocah kok duwe ngilmu, wis duwe adab, wis duwe tata krama, ora usah mawi golet, malah nggo goletan, hidup jomblo. Bukannya kula niki nolak-nolak niku mboten, Bu. Durung kepingin bojo. Nek wis keblet banget bojo, wis kawit SD nyong nikah, Bu. Itu menang saya itu wong kula dilamar kawit SD diteng-tengi. Malaikat pencabut nyawa jenguk kita. Ngenteni iki wong siap mati apa durung? Ping 70 ngene ditekani. Mulane kon golet kebiasaan sing apik. Supaya ketika kita kok dikersakan oleh Allah ninggal, mudah-mudahan dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Sing biasanya ibadah dipundute karo ngibadah. Sing biasanya maca sholawat dipundute karo maca sholawat. Sing seneng maca Al-Quran dipundute karo maca Al-Quran. Sing biasa zikir dipundute karo zikir. Sing seneng sholat jamaah dipundute karo sholat jamaah. Sing ora pernah lat sholat absen sholat subuh dipundute pun karo sholat subuh. Sing biasanya ceramah matine ya karo matine karo ceramah. Tapi aja gugupan saiki, Bu. Eman-eman durung nyicipi bojo. Tapi kakean pada milih, wingana sing milih nyong, pengusaha batu bara. Apa sangar nyong? Saking Kutai Kartanegara Kalimantan Timur perbatasan karo Kalimantan Tengah. Tiange memang ya lumayan sih mandan suki. Ya ora elek-elek nemen lah. Nah, kena dirah digawa kondangan bisa. Tapi nun saya mau ngeleng lamar rada nyelek hati-hati. Mau ngomong kayak gini. Mumpuni nyong golet bojo kue orang milih sing ayu. Pada-pada merongos ya ora apa-apa. Seorang ngeleng lamar nyelek hati-hati. Sing penting aku golet bojo kue sing aling ibadah. Karena nyong wis sugih. Ora usah golet wong wadon sing sugih. Kepen golet wong wadon sing aling ibadah. Masalah fisik nomor sekian lah. Sing penting putih, bening, glowing, langsing. Yang ana bocok ro bihun. Bocok kaken werna. Ana maning,
Ora sugi sih, ya wong biasa-biasa baik tapi ilmune agamane kuat. Cuma mandan beda paham kali kula. Piyambake ngendika begini, mumpuni ngesuk nek kowe wis dadi bojone aku, ora usah tampil-tampil nang ngarepe wong. Aku ora seneng wong wadon tampil nang ngarepe wong akeh. Nek wis dadi bojone nyong, ora usah ceramah-ceramahan. Nyong batin i, sapa sing ceramah-ceramahan nyong ceramah temenanan. Wonge matur malih ngesuk pokoke wis dadi bojone nyong, nyong sing golek duit. Nyong sing tak ngibadah, kowe ngibadah nang omah ngurus anak. Sing penting masalah fisik ya ora ayu-ayu ora apa-apa lah. Sing putih, menengan, pinter masak. Ya ngana bojok rame jikom. Wong jenengan sodako pengajian hari ini juga nganggo duite sampean. Jenengan semingkir urun kabeh. Betul Bu? Nggo nyambut lahire Kanjeng. Dipilalahi dina-dina dadi tukang matun. Ke urun sodako maulid, betul. Dina-dina nyambut gawe ke nganti bakul jilok, bakul pentol, pemilu seneng pengajian. Ora ketang sodako 5.000-10.000 nyambut lahire Kanjeng Nabi rasane seneng leres. Betul. Maka niki backgrounde duit, panggunge duit, layose duit. Ki layos pengajian kaya layos pengantenan, bayangkan ke deleng. Layose duit, panggunge duit, sound systeme duit, seneke duit, rebanane duit, mumpuni duit. Astagfirullahaladzim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.